Enak kok. Waktu yang sangat pas untuk berangkat mencari putul. Ternyata di tiap-tiap daerah putul punya sebutan sendiri-sendiri ya. Di nanas dicolongnya ya. Tuh umat-umat pencari putul. Memang di sini spot mencari putul. Anyar iki lagi wae. Bisa dong. Kok iso ampuh. Iya. Delok entuk piro? Delok Pak Eko. Halo. Gacor. Gatel. Ayo mulai. Ayo pulang. Paginya langsung diproses untuk dimasak. Setelah dicuci bersih, selanjutnya adalah menghilangkan sayapnya dengan cara digunting. Karena kalau nggak dibersihkan, nggak dipotong sayapnya, bisa melukai kerongkongan nanti ketika dimakan. Dikasih seasoning dulu teman-teman. Zamane zaman makmur kok jeleh nggo madang ya nggo pacitan. Kopi pacitane putul glo. Dibacem nggo lawuh blenger. Saiki nggo wedangan. Dilongket as ngkrung jati ya teko. Pacitane ya tetep enak kok. Mula dadi artine Gunung Kidul kuwi dituntut kudu iso mangane putul, laron, ungkrung besi, ungkrung jati, walang. Ora doyan ora entuk dadi RT. Kok le iso ngelih kok ya. Lu nggo ngopi. Wis sak eneng-enenge dadi lawuh. Iki nek ning Jepang ora larang regane kok. Tetep ya enak tenan. Apa meneh gur nggo wedangan wong dienggo lawuh madang wae enak.
Iki saking blengerku nggo rawuh maem madang. Tak engkon gorengke nggo patitan le ngopi wae. Jebul ya enak terangane. Enak. Ada karo laut ya daratan iki ya sing kuwasa ki ya adil ya ngenai lawuh. Nek sing laut bangsa urang, bangsa yuyu, bangsa iwak lah nek sing daratan ngene nek ora uman bangsa walang, bangsa laron, bangsa putul. Ungkrung kaya meri. Lho, ya tetep enak. Dulur-dulur dom mulya ning Gunung Kidul. Panganan ujan-ujan iki.